Sugeng kinjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebu Wage gangsal Agustus 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer abdining para adi yuswa, tiyang sinebat abdining Gusti, menawi sedaya ingkang dipun tindakaken kagem kaluhuran asmanipun Gusti, kawastanan abdining Raja Brana badhe ngupadi ngempalaken Raja Brana ingkang kathah mawi maneka cara. Saknyatanipun tiyang ingkang dados abdining Raja Brana asring damel cara ingkang awon supados angsal bathi ingkang kathah, kados dene ingkang sampun dipun tindakaken dening tiyang sugih saking 12 suku Israel. Tiyang sugih punika asring damel cara ingkang lepat gayuh Raja Brana. Tiang-tiang sugih punika boten maringi menapa ingkang dados hakipun para tiyang ingkang sami makarya, malah kepara wonten ingkang nindakaken korupsi. Milanipun Yakobus dukani tumindak mekaten, awit Raja Brana ingkang dipun gadahi punika dipun gayu kanthi cara ingkang awon. Para tiyang sugih punika kesupen bilih sejatosipun Raja Brana punika kedahipun damel kagem ngluhuraken asmanipun Gusti, boten namung kangge nyekapi menapa ingkang dados nepsunipun piyambak. Yakobus gangsal ayat 2 ngendika, kasugihanmu wis bosok sarta sandanganmu padha kabangsa ing renget. Para adi yuswa, manungsa asring dados abdining Raja Brana wonten ing gesangipun. Pramila kita kedah niti priksa wonten ing manah kita, menapa kita sampun dados abdinipun Gusti menapa tasih dados abdinipun Raja Brana. Sampun ngantos kita dados abdining Raja Brana awit karisaan badhe kita tampi ing gesang punika. Nanging monggo kita sami dados abdinipun Gusti ingkang ngupadi gesang srana tumindak becik sarta ngagem sedaya ingkang kita gadahi kagem ngluhuraken asmanipun Gusti. Kanthi mekaten kita saged dipun wastani abdinipun Gusti. Imut sedaya Raja Brana ingkang wonten sedatosipun namung kangge kaluhuranipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula dados abdinipun paduka. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula lumantar menapa kemawon. Paduka ngreksa, paduka berkahi, paduka nganti matamasdanipun menika saged dados abdinipun paduka. Kawula ugi caos syukur awit paduka sampun makarya lumantar para dokter Matema Ibu Ibnu Prabowo ing GKJ Tlepok samangke sampun nampi operasi lan ugi wonten ing pemulihan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Diah Kurniani Bambang Joko Sungkowo wilayah sekawan GKJ Magelang, paduka ingkang tansah paring pitulung lan maringi bagas kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sukarjo GKJ Plengkung ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados menawi paduka ugi badhe paring kegiatan ingkang linuwih. Kawula ugi masrahaken Bapak Pendeta Johan Budiman dalasan Ibu ingkang wedal sak mangke karimat wonten ing griya sakit Komodo Labuhan Bajo. Kawula pasrahaken Ibu Budi Agus Setyawati warga GKJ Ketandan. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Surati GKJ Sragen. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit. Boten kasupen kawula pasrahaken Lare Astama Kusala wayah putipun Ibu Sukarjo ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit.
Sawetawis sedherek kawula inggih kajeng ngundang winangun. Kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Sawetawis sedherek kawula inggih kajeng Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula inggih kajeng Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kajeng Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula inggih ITC Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Wijongko inggih kajeng Sedayu, inggih kajeng Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi inggih kajeng Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kajeng Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula inggih kajeng Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangkin nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.